Kula kan nyolati wong Islam saya sakit ibu, sakit dulur-dulure wis. Kula cerita niki mati jarene tiang-tiang bergoblosan, tapi sing mesti nggih dijabut Israil wonten mawon cara ilmune kula ya menika. Sing jelas niki kula jenengan ya ora Rasul Khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu napa matine kula jenengan Rasul Khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh. Ya ana kemungkinan kita Rasul Khotimah mun saiki mikir awak piyambak men rasa mikir mayit iki mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir apa ya Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye sebule. Mulai sudah mikir awake dhewe ya dhewe ra mesti Gus Khotimah. Wes kalau sing wanita kok piye hukume biasa terus aman. Cara mayite jemben bus warga utang jasa bae kula. Kok tak netral lho. Tapi kula ya ora ning swarga ta ora wae percaya kuwi ora. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad niku luar biasa. Kanjeng Nabi niku diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul iku ora munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Iki kiai-kiai sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nah ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wis dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, ula kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay ati yang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur yang bernama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Iya, perantau kok hormati. Kita ini penduduk asli. Mulanya masyhur kata-kata yang Arab. Samin kalbak yakulka. Asumu lemok nongkor amangan gue. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Wah akhirnya duka pangeran. Kau Nabi ini disinggung. Dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kuwe. Ngelemokno asu kok mangan kuwe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyritakno iku Nabi Muhammad, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal azal. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arab di Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya layu khrijanal azu, kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Samin kalbak yakulkan. Apa samin kalbak yakulkan? Asu melemokno kok rak pangan. Allah nyeritakno itu sudah diperhalus. Jadi ngomongane Abdul Nabi, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adz. Lha ora salah-elek wong iku Abdullah iku dhe anak santri saleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur ya Rasulullah, kula suwun bapak kula nu nakal lah, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula. Rawuh Rasulullah. Orang ngono tok nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku. Kula suwun kersane didamel kafane bapak kula. Maksudnya gue ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. Coba kamu nyiksa ini orang ini pakai jubahnya siapa. Dituruti Nabi, jubah Nabi dicopot, dikeno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubahnya. Bar ngaten kan blonyo ibu. Kan itu nih mbek Nabi jubah. Gitu itu nih mbek Nabi iku barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Jor roh tenan aja iku cah elek dituruti. Allah nggih tesih biasa maksudnya enggak direaksi itu masih biasa. Pas Nabi badhe nyolati dicegat di Umar. Alam yakulillah, alam yakul dua kata wadilun. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia komentari engkau begini cangkem elek ngene yang keluar dari perang Uhud terus. Oh itu elek. Terus dari Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar." Mesti kowe nyingkir kok aku Umar.
Aku itu nabi agar gak dilarang ya malah angkat. Maksudnya aku itu nabi ra koyo kowe ra kakean perhitungan nabi itu kan beda. Nabi itu lugu Bang. Nabi itu cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten kakean perhitungan. Ya ampun. Nah, pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun wala tusolli ala hadim minhum ma ta'abada wala taqum nawa ala kubri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kundur. Dan Nabi kundur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqi'ah. Ku alfu baitin min ahli sinten Abdul bin Ubay min ahli Abdul bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Itu ada 1000 keluarga Abdul bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdul bin Ubay. Nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara simpati Nabi yang simpatik, wong kok apike ngono, dinyak dielek kok tetep teko. Coba dijaluk dikene. Wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Baru kaya sabar mbek ngempet. Lah kiai saiki paling ra sempat iku ngempet. Paham ya? Tadi kiai saiki ngedemi hak ku paling gak kuat. Cuma orang nganti ngebom ngono tok pitane, paham ya? Tapi kan grutune iku ora nguwati wong nggih. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Ngempet. Nah, nek ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ra dadi santri, bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah micik rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama ora salat dituntasno pangeran sak kuwene ra tuntas. Ya ta. Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat ada nek ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambar bledek. Kowe ra gak duwe aneh-aneh, biasa wae. Mana kiai alim sudah berung fase ke sembiang, soalnya sing fase ke soben husnul khotimah. Tapi kira usah bayang, nongkok nang sing soleh husnul khotimah. Gue bayang nasuudon berarti rasa ngono, dibalik wae. Sing elek mbok bayang husnul khotimah, sing apik mbok bayang husnul khotimah. Podo-podo mbok bayang husnul khotimah. Wong modal don ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Sahabul Hasan Asadali. Ilmu Nabi Nuh itu kurang, maksudnya tidak sesempurna ilmu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatanya dia tenan, saat ini terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh tuntas betul. Lah nek Azar tuntas Nabi Ibrahim tuntas. Tuntas Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas. Padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adna fil arabin intazawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismail nisbatuhu. Namun jelas Kanjeng Nabi ngendikan inna waha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wakhtara min Bani Kinanah Quraisyan wakhtara min Quraisyin Bani Hashim wakhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar katanya. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah terbaik Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas betul. Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azhar sak dzurriyae tuntas. Iki kita benerin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi ku kesembadan, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia atau Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Samsin iki kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama babae tuntas ra Islam minoritas. Mergo mau lahir saka turunan minoritas. Tapi baru kayak Nabi sabar akhirnya era anak wis wae nggih. Eling-eling ya Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih. Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putus tambah ra ketara wis ketok wong saleh tenan. Mulane iki gak iso bayangno, putune Abu Jahal misale dadi wong alim terus misale jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan. Maksudnya mereka bin Abu Jahal. Mbah sapa? Karo. Mulane Quran ngenyek wong khusyuk ngene. Dadi wong khusyuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusyuk kudu siap ben ra khawarit sampean tak elingno ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta
mesti kok tahu na'aradul hayatid fa in tawai maghanimu katsira. Di Quran nanya wong saleh ngeten, kadzalika kuntum min qabl faman nawahu alaikum fatabayyan. Jadi misalnya ngeten nggih, contoh paling gampang kan. Wae kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara saniki niku sak peleton mriku wonten Usamah bin Zaid. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat nih, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus hasilnya terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah, kila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya ambek sahabat. Cara kula mubalak muni pokoknya sahabat ngono. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalak tak sebut pokoknya sahabat. Ditusuk mati. Nabi duga entek ngame oleh duga. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafatkan la ilaha illallah? Fakaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha iku piye? Tapi nama qolaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafatkan itu. Nabi itu yang apa gitu, yang nabi itu beda. Pokoknya iku selafat la ilaha illallah ora oleh kok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sing ngomong mun nate baca tangan kula niku tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah mboten nabi pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambake iman niku golek takiyah, golek aman. Afala syaqaq ta angkal bi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi cek duka. Walhasil terus pangeran oleh Gojlok itu luwih mandi. Ini udah Gojlok kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Lho kok ora eling. Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Ra yo entek. Kowe ya yo tau kafir. Bareng Islam dadi mayoritas kowe masuk Islam. Lho kok ora tak curigai kowe masuk Islam mergo aku wis menang. Saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Dono wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da fathi Mekkah. Setelah Islam mayoritas mereka idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono kowe ya tuntas. Dono wis. Lah wong saleh kudu sadar ngono. Dene zaman mondok iku ya turu ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno mondok kaya dene ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu faman nawahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai itu, zaman sugih mulai itu. Bareng tuwek tobat amen kabinan takwa men astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah kok dhisik piye? Wong tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lha iku pangeran anggo delong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye ya eling to kowe dhisik. Terus faman nawa terus diparingi hidayah pangeran. Lan fatabayyan wis saiki ora usah nemen-nemen wis biasa. Mane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur ke kiai apik. Padha tuwae. Suwitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliah. Sing kiai rondo rapati tegas meniki. Cara kowe tegas zaman nom, tak lem apik. Tegas kok tuwek, jan kes meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbokmu. Ya, tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku mergo tau matur. Iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Dadi ngono perkara. Lah pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanna. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, Pak. Nek ora ngaji marai sok saleh, Pak. Mulane wong saleh iku ngaji. Kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mun wis ngene-ngene ae sira ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu cek rong salat, mbah yo ora salat. Bapak merondok mampu salat. Anake wis kiai pahpoh. Ape nyuwe pengen ora salat. Iya nyuwe pengen buyutem sih. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat terus mesti nganti mati. Sowe Gusnul
Nek wong kudu eling nggih kadzalika kuntum min qablu. Nah cara bahasa Arab kuntum kowe mbok yo eling zaman dhisik. Mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa. Anggap ae ana wong kafir tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi yo kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa? Dak. Nek kalau nanti tanggleti tentara sing tugas teng Papua. Ya piyambake termasuk muhibbin, seneng sekali sama saya, sowan saya. Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa enggak? Sing takok tentara aktif. Mulon piyai kok takoki ngono ora roh. Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. Bedanya apa, Gus? Ya beda aku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu. Jadi ini cocok ke siap, masih siap ngamankan NKRI lu. Tak terang loh. Pikirannya kiai semua tok malah boleh siap. Apa hubungannya? Maksudnya seroku mulai. Nah sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fase itu ya mau pikirane gue lahan nopo dakwah. Itu semua nopo. Yang melani kulo niru baru kayak Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdul bin Ubay terus. Ya sami melani kulo suwon sampai anak tonggo terkenal fasik mati, agak nuzur ya teko. Baru kayak sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fase kok tak salat iku urusane mbek pangeran. Lah apa pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, kok pangeran wis ro carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah agena zaman wa mayamut walam yatub min dzambihi ya fa amruhu mufawadun dirabbi. Ana wong mati kok orang tobat ya urusane pangeran. Sing aran sapa iku ya ora ros pokoke ngomong ngono wae. Wa mayamut walam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun. Berarti ana wong mati kok orang tobat ya empuk urusane pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak ta. Gusti nek apik ya tambahi nek elek sepuro supaya niki pun urusane jenengan pun. Nek Imam Syafi'i luwe elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara donga entono mayit Saliruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayit Ruhin ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan engkau, rasa siksa mbarno ra ampun. Mulai. Jadi pokoknya jenengan niku ora di kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nggih barno mawon rasa napa disiksa mulai. Mulai keluargane mangkel. Tintani tenan-tenan muni ngono tok. Dan niku keluargane ngipi ketemu mayit itu, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi kena tiru rapo apa nak main pisau ibu. Tapi kula wani, kula bolak-balik meraktek konten wana, kula wani. Wae nek rada terkenal ngalim rada enak, rada ditoleransi to aneh-aneh rada enak. Ora wis lara wis. Kula sering pemenang nak mayit wis wopoh banget ten cek wani guyon kula mbek anak putune. Mulai krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat nonton semalam wani. Gus dongani ya, tapi aku ora tenanan. Nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lha piye wis ta ngene. Aku nak tenanan malah ra mandi. Tapi nak dong aku tenanan berarti nganggep apa kayak polisi, nak gak prosedur gak ditompo. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditompo wae. Ya Gus ra tenanan lah penting donga. Donga. Donga aku kaya Imam Syafi'i, ya Allah. Nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep pangeran tanpa nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro pun barno mawon. Lah ibu terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur wa anta ghaniyun an adzabi. Setiap donga ana tambahi wa anta ghaniyun
an-adzabi. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Hanya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurunya Basim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil Bangkalan? Syekhona Khalil. Orang toko dinteni wong akeh kon nalkin mayat mung ngene tok. Ya Ci yo, aku sibuk pe mulang. Kok nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya ora. Ya kok nek ditakoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah wis. Wis ngono tok. Ora ono mangane loro yo terus wong alim. Piye maksudnya? Sing tukang niru niku Mbah Bisri ape Mbah Mus ngger pidato teng ndi ya. Ya apa kang ngetakoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikat. Jenenge takok ketua rombongan apa takok anak buah. Lalu kabar-kabare Mbah Khalil itu akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takok aku yang ngenteni ketua rombongan jam Nabi Muhammad. Malaikat Munkar Nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak level-e mosok. Mau aja Nabi kekasih pangeran sok pitakoki. Ya repot ngono wis. Jadab-jadab wis repot. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti ya, bahwa eling-eling ayat kadzalika kuntum min qabl. Jadi wong kudu eling asal usule disi-disi. Ana wong nek fanatik nasab. Monggo paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab mau 3-4. Bariku yo mbae awam meneh. Sing boten Habib lho, sing Habib karo Rasulullah sing boten Habib ayo. Hitung ayo, misale sing Bangga Wali Songo tok Kalijogo bariku ayo sapa? Bol sapa Bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak ayo? Adipati ini. Pilotek tok. Tuntas tetep kok. Ayo contohno sapa? Aku iki kiai, bapakku kiai, mbae buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum mingko. Nak kiai liyane malah nak teng daerah Pantura aja mendingan, kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Benar, soalnya eling-eling ya, pokoknya mau sindiran kadzalika kuntum mingko. Itu yang Nabi Muhammad boten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Nah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Iki kula suwun pokoke ambek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kira usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau anda begitu saake anak isowai sebenarnya anak soleh, dia putune soleh. Ngendikane Nabi, isowai bapak kafir, anak turune boten nopo kafir. Saat ini jelas terbukti. Mungkin sampai saya terbukti. Namanya sampai nanti datang Rusia, datang Amerika, mualaf, patah sekali itu. Sing bapak-bapak kafir terus. Lah sing anak-anak pendeta sing saniki nguntungno Islam niku kuwatah sanget. Ini bapak pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya jadi bangga. Jadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Dene mulai cilik Islam rakon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nah teng mriki cek laris, mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik rakon pidato, kono Islam lagi anyaran kono apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae repot. Tradisine ngoten daerah kula repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut napa Rabbil tadar alal ardi minal kafirin napa. Terus wonten syariat ketiga, ini syariat Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdhah. Ubudiyah mahdhah belas gak intervensi pangeran. Nabi Ibrahim iki ana intervensi meskipun intervensi bagus. Dia nak maksiat ya jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini ketika ada kasus di mana
orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa aqulu kama qala al-abdus sholih. Ngeling-eling. Fa aqulu kama qala al-abdus sholih. Maksudnya abdus sholih niku Nabi Isa. Gini ku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Jadi nak ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa intu adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Tuhake jenengan wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampun. Jadi intinya enggak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila badar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini gue ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung enggak anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Biasa mawon. Diundang ngoplosan mati ya teko, penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, anak kabeh teko bedane opo wong saleh mbek wong dolim. Lah kok wis ora bedane, nggih pun Gus ya wis kowe sing bedakno ibu niku. Karena nek mangkel kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya ora masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kowe wis ora bedane. Pun Gus ya wis kowe wae sing bedakno. Besok takut. Jawab sing tenanan ngono Gus. Lah nek kowe wis ora bedane dolim mbek saleh meneh Allah ora sampe warai ya muni ngono. Aku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdul bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Semane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiangnya nyuwun sewu cara lahir ke ustad guru. Entah karena kasus apa tidak tahu. Niku bawa hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu enggak boleh disolat, itu enggak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa? Akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mereka mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari ki namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kalau ceritani nggih. Nabi ku nek ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku yo pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini tak warai matematika ngene tak rungono, soalnya temen nerangno sampean. Terus kowe sekali-kali seneng to mek syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasik, matine nganggo oplosan, mati fasik. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya tidak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu tidak nyolati, tokoh sentral tidak nyolati. Sing nyolati itu 1-2 orang Islam. Gue iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari Ka'bah, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nah, apa to oplosan kan? Ora roh dene wong saleh. Dene mau jawab, mun ajab darani iso dene. Jadi
Kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab pangeran. Kalau baleni malih ben sampean ro fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah saiki serono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, whisky larang ra kuat yo ngombe whisky ra kuat kok. Bertos ya. Ya harus ngeroti ubar. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kula nate digugat niku. Kula niku tangga desa kula niku kawin akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan wis ngoten niku lah serono ngoten niku. Jam 7 niku kula ditimbali Gus mangke ngakatno anak kula. Tapi ngapunten Gus mengke jam 2 ge ana dangdutan. Lah kok wani kok aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya tapi aku ora delok krungu tok mriki. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki kandhane kon teko aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah teko. Gus nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo kok ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Ya kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tidak tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan sahid, saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Jika anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra gelem nganggo caraku dhewe. Akhirnya taslim, oh ya Gus bagus sih gak apa-apa. Lha iki pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ono takok bedane wong fasik wong dolim piye nak mati kok padha-padha rame. Lah ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten, dadi wonten tiyang nakal wonten mati. Wong bunuh diri mati napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." Ya dong ya kancam salati, aku ora usah kundur. Sahabat dhisik ra koyo LSM, gimana Nabi itu? Kok gak jelas kaya ora ono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono ora ono. Paham? Mulane ketika Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari sallu ala sahibikum ketika Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya ngiling-ngilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng, nggih mboten. Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten. Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik iku pangeran urusane pangeran. Sementing kita menciptakan tradisi wong mati itu. Ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan be wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mane sing hormat to be wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ijo ngaji be kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kula bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contohno. Nek iso kebenaran koyo mau nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam udah di konsensus. Nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae nak duwe warung kon nyembelih mudin mergo roh nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Lah ya wong ra salat kok wong ra ngergani pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa meneh nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. Pak, iki pitik sembelian iki ora ki milih ndi? Ah milih sing ndi? Sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam tuh. Terus ditanya,
ini nanti dipendem ala kiai sholat adzan dan qomat apa ala wong fasik kok keluargane jawab sing fasik lah keluargane fasik lah derek kiai mawon apa sih kadang tapi kiai ini sing medhit mau ndongani mergo fasik mau nyolati jane urusane pangeran wis ndongane aja suwe-suwe ngene iki kula cerita tapi aja kabeh dawuh Imam Nawawi ditauze wow Rasulullah piyambak ngajari separonan separuh sahabat dengan sholat separuh dijak napa guntur tapi Nabi milih yang enggak sholat yaitu tadi terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya orang sih takut. Ya, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat. Lah aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra sholat mau sing do GR tokoh apa sentral. Akhirnya do melok. Mboten Gus kula ora tokoh melok. Kacau kan. Mergo sing ra oleh sing tokoh apa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ra usah melok sholat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ra usah melok sholat. Aku tokoh ra usah. Dieling-eling ya, jadi wong kudu diperhitungan ya, kok eling kadzalika kuntum mingkop lu mbok eling disi-disi kalau baleni malih ya, jadi nak misalnya nyuwun sewu nang fasik ngawekno anake kok kiai diundang teko mawon piye-piye dengan anda datang berarti anda mempertahankan nikah ala syariat Islam kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya sendiri dan ini kalau nanti mayoritas karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih napa hewan. Paham sih kalau maksudnya? Saya kemudian ad-dinu aqlun wala dina liman laka. Kudu wong diberi itu. Lalu Rasulullah itu diundang Abdul bin Ubay ternyata rawe ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdul bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong ora niru Nabi. Wong nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan niku. Wong kok tok-otong ora diperhitungan. Iku tau ngaji tarikh ta ora? Ngomong iki gak tegas piye. Yo kowe iku tegas salah iku. Ora parah. Ora ono to. Piye-piye kita nganut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa? Karena sampean tangklet mau bodoh-bodoh Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasah syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya nyuwun sewu kados Nabi Yunus, Nabi Muhammad jelas dikandani pangeran fasbir li hukmi rabbika wala takun kasahibil hud. Mat kowe iku anut ning pangeran, sabar wala takun kasahibil hud, aja geman kelakuanem kaya sahibil hud iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Lah kiai saiki tukang mutung, Nabi sene sapa to? Dewa sithik mutung. Iku anut Nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesoben anut gendirane Nabi Yunus. Mulane Yunus kudu ngalami juntal liwak barang. Nabi Yunus so metu lan aku